kapanggih malih kalih kula Ovi ing Pawarta. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan 3 nom-noman tiwas kacelakan ketabrak sepur. Diduga mabuk lan turu ing cedhak dampar. Sumangga dipirsani pawarta punika telung nom-noman tiwas kacelakan ketabrak sepur diduga mabuk lan turu ing cedhak dampar. Kacelakan manut kedadian ing cedhak perlintasan dalan Samsuit Tubun, Kelurahan Kebusari, Kecamatan Sukun, Kota Malang, Senin 17 Mei 2023 jam 3 sekawan waktu Indonesia Barat. Telung nom-noman diduga nyambut gawe pengamen tiwas ketabrak sepur Kartanegara. Sadurunge kedadian kaping 3 korban diduga jero kahanan mabuk lan sempet turu ing sawatara dampar. Wektu kedadian kaping 3 ketabrak lan keseret sepur sawatara 90 meter. Kapolsek Sukun Kampol nyoto gelar sanjang sawise kedadian saindinge mayit digawa ing rumah sakit Malang dening relawan medis lan PMI. Kanggo identitas kaping 3 korban isih durung dingerteni. Manut keterangan bebiaran saanggon kaping 3 korban kudu bebiaran ing sawetara lokasi kedadian kasebut. Tembung nyoto ing Malang Senin 17 Mei 2023. Pihake bareng karo tim Nafis Polresta Malang untuk terus upaya mangteni identitas korban. Dheweke ngandharake ciri-ciri kaping 3 korban berjenis kelamin lanang lan umur sawetara 20 tahun. Isih ditindakake proses identitas kang samulo mengerteni identitasnya yang dideleng saka kondisine kayane bocah-bocah pengamen tembunge. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kalepetan nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.